Kumbaladewa iki. Kumbaladewa iki. Ya, dasar para nyata sapa iki? Lek nomer panmu gandhi nagara Gandhara Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jodra nempo kana sono. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya? Sapa-sapa tak cokoti? Iblis aran kowe nyokat-nyokot ora mbayar kowe. Iki ngopo iki? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tak kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manek maninten gedangkrang sila tumpang nang negara Ngastina nyanyak mestakane Baladewa. Ora peduli, ora peduli piye. Ayo, kowe sisan sing perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe si sing apa? Blu kowe iya. Sik, ora ta. Ora. Lis. Iya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet tega. Tercatet rasa. Ya sithik wae, mek ngetak. Modar. Wis. Guyu apa lho? Guyu ora ikhlas sing ngene iki kok. Arep los wedi. Ayo muni ya. Sampluk sisan kowe kandhani kuwi kok apa mboten kurang-kurang lho Ndara? Kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tamplung mawon. Iki yo ora ngeleke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten-mboten. Mboten apa ngaku wae. Tanya mawon, Den. Mutar. Ngudura gelem ya ajar kabeh yo. Ada pucet. Ku pancen ora kena. Asmentro. Ape malah. Wah, amulan aku mumbul-mumbul iki kaya ceklok-ceklok ngono rasane. Pandadut tenan. Kuwi nek domongi ora mbok yo nyuwun ning Madukara apa piye. Ndombani kono to? Lho manut. Kok mlaru kok kula yo gelem mulane iku aran wong. Kepenak kok. Wah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candak wis kok dhuwur kecap-kecap. Gatut kocok. Bres aku modar kowe. Wah aku jinglak-jinglak ning dhuwur kok. Saking senenge aku ki nek rombongan teko saki seneng kok. Oh. Adang. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Ya iya. Heeh ta. Iya. Bareng ngono. Mungso Garkaca ki duwadane murup nganggo rompi kae. Oh. Dong tungsep. Daya tegala enggal bapakno tumuli lungguno lah gelarno kloso aduh klasane bedah kapalan jatahe mambu gawe isin lah ake goreno salin kilo iki pabrik wajik kilo dicatat pite sukuan kang semu tak tuk dang wis ngapae kok kaya dor ketakutan iki ngapa slow wae iki wancine gara-gara dayae tak lah enggal pat